Cek sono sih bersama Teguh Audio. Kembali santri pekok asik. Lulusan pondok isi merawat turung tau ketemu Tak rewangi sarungan gawe songko. Assalamualaikum lakokno bapak emlero. Ngempet orang ngerokok mata sopan ben koyo kang pondok. ilah kalah suangmu lali nyopot jare bapakku kowe koyo santri pekok Asik cek sok. Topat kapok lombok kadang lurus kadang minggo tengah nopin kapok aku pingin oleh deno wis taun-taunan aku waleh dadi preman pingin topat tenan pin oleh bojo sing iman Topat kapok lombok kadang lurus kadang minggo. Dongak nopen kapok aku pengen oleh deno. Wis tahun-tahunan aku waleh dadi preman. Pengen topat tenan pen oleh bojo sing iman. Asik. dino santri lulusan pondok isi merawat turung tau ketemu Tak rewangi sarungan gawe songko. Assalamualaikum lakokno bapak emlero. Tak rewangi ngempet orang ngerokok mata sopan ben koyo kang pondok. ilah kalah suangmu lali nyopot jare bapakku kowe koyo santri pekok
pengen oleh deno. Wis tahun-tahunan aku malah dadi preman, pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman.